Alhamdulillah aku ya anggap mbokmu dhewe ngetono aku ya wis tuwek. Lho, kok mboke piye to? Kok mboke? Piye? Pripun Bu njaluk matur sik wae Bu? Pripun Bu? Bapake. Lho. Jantan wedok ngene kok bapake piye to? Enjing mboten apa kok Bu, kula menika nggih saged Pak, nggih saged Mbok. Heeh, majunah le kene le, aja nang grogalan kene. Nang kapet red le. Siap gerak le. Siap gerak le. Siap gerak le. Oh, bocah iki ganteng tapi rodok dup, Bu. Siap gerak le. Siap. Siap gerak le. Astane, nah, siap. Marah ngetok-ngetok nih lanangku wae lho bocah iki aku ki wedok le wingkel ae wis krungu aku nak aku ki operasi wae yo gelem ora gelem adep rene nak no pengene wae sing nyanyi Mbak Ica apa Mbak Oranye Mbak Santi sing biru apa sing oranye biru. Oh, biru lah. Wae kok ngerti nak sing biru wi bojoku. Wae kok Jawa. Mangkane dhek iki ndingklu, ero nak bojone iki dandan kaya ngene dhek ndingklu ae. Ayo, ayo Nduk, rene Nduk. Wae rene ya iso no. Oh, gak iso. Iso to Nduk diisokno ben rame ngene lho nak. Heeh. Rene Nduk, tak anteni wis to. Heeh, ya tidak rene ndang. Kowe njaluk labu apa le? Manut, ketipung biasa nih, ketipung lagu manut sih, ketipung tarik lagu nile, lagu manut, lagu ni karanganyar, lagu manut le, ayo le, goyang le, ayo le, goyang, lagu ni karanganyar, lagu ni lagu lagu ya le, kejot le, kejot le. Mbak Ica, bocah urung wani. Iya. Wis sunat to? Sapa? Sampun lho jani ya. Bocah iki mau ya kok nanu kok Mbak mangsamu nang mburi barang mau. Apa? Kok ngresik nih. Oh. Kok ngresik. Ki apa sing diresiki? Le, iki sing biru wis teko, kowe pengen apa, Le? Intak lagu apa? Sembarang Le, wis demek ya oleh wis dituku karo pake. Eh. Karo sing dhewe gawe wis dibayar. Demek iki oleh. Heeh, njaluk apa lagune? Sak elingmu le. Bojo loro. Sangsa. Bojo loro. Jenenge manten niku bojo loro. Bojo tresno niku mboten oleh. Bojo carawa niku nggih mboten oleh. Sing penak Mbak Ica. Sambalado. Sambalado. Sambalado, ya. Ayo yang putri-putri jejer-jejer. Jejer-jejer ya, Mbak. Jejer, Mbak. Empat goyang. Empat ayo. Lah piye to, Nak? Empat goyang. Sampai goyang dan bali. Goyang bareng nduk papat ngene kok. Siji-siji jejer-jejer. Heeh. Sambalado, jejer kene, Nak. Aprilia, Santi, sini depan. Ayo. Sri, Yuni, ayo. Kok apal toh Mbak Intan? Power. Oh, bareng langsung. Yo, yo ora masalah, yo. Sambala, sambala, pala, sambala, rasa pedas. Eh, jeger yo. Panas. Sambala, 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 mulut bergetar, lidah bergoyang. Itu apa? Sambala, enaknya cuma di mulut saja. Yo. Janjimu seperti sambala, yo. Cuma di lidah saja. Yo. Yo. Dijolai sedikit, cuma sedikit tetap sedikit. Ujung-ujung gak bikin sakit hati. Aku wis gobyos, saya mundur mulai. Wangsul. Oh bocah iki ra iso basa Jawa. Gak gelem mulih. Mundur kowe, maju. Bocah ra iso kabeh. Minggir. Pergi. Wis gak. Hei, muli yo. Nah. Lanang urung. Si lanang urung. Lanang urung. Sing rumangsa wedok bali.
jejer jejer sing kakung, laki-lakinya jejer suwet lurus. Nah. Yuk. Aku roh sing rumangsa rodok cilik iki. Sing di Mbak Ica. Etan pinggir dhewe Mbak Ica. Iki. Heeh, ketoke mantep iki Mbak Ica. Nah. Digoyang mantep iki, Mbak. Bocah endi iki mau? Aku ya lagi pisan iki Mbak Ica. Nggih. Nanggone rel sepur enek desa ya lagi kira aku. Sumpah nang kono ki dhisik dagang aku kah, Mbak. Bakul apa, Mbak? Bakul apa? Bakul ndok. Oh. Sing cilik maju. Sing rumangsa cilik maju. Tur, maju tur. Apa-apa nara diceluk jenengi kok ya. Maju tur. Nah, up. Lagi SMP kelas 1. Wah, ya. Enak-enake, Mbak. Lirikan mulai yo. Kowe yo duwe bojo. Nah, berarti pacar rung duwe, bojo yo rung duwe. Kowe nang mburimu kowe yo gelem. Sumpah gak gelem burimu. Aku duwe sembarang barang lho, Le. Tur. Omah duwe, mobil duwe. HP we njaluk apa tak tukokne gelem. Bisu ta bolare niki. Tur. Tur. Duh, bocah iki tur. Oh alah, Le, kupingmu budek apa beda jenenge. Alhamdulillah tur, bocah bagus. Kowe madep aku apa madep tamu, Le? Tamu. Nah, mbok sapa madep Butara Kala madep tamu. Oh. Hai. Berarti aku nang ngarepmu, Le. Bocah iki. Tur. Kowe njaluk lagu apa, Tur? Apa? Kok dalan anyar, dalan kowe sekawak ra kanggo lho, Bu. Kok njaluk dalan anyar, Tur? Heh? Oh, mantene anyar, tapi dalan anyar niku ngenteni ra barbar, Bu. Saestu, aja njaluk dalan anyar. Dalanku kawake ra tau ditetoni kok. Kowe pengen apa, Tur? Ora. Kok godek kayak mundur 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 gila apa piye. Ayo sing penak neh nduk. Kita ayo. Yuk kita iki ate. Yo lempoh dhewe ya. Sing rumangsa kendel iki engko enek sangune 100 sing iso joget. Nah. Kersa nggih? Sapa sing pundi? Sulis. Wis. Suwis sing ndi to? Wis. Sing ganteng. Maju 100.000 joget liyane mulih. Ya. Liyane mulih sing gelem joget 100.000 siji ae. Ayo. Sapa? Pate wis. Papat bareng-bareng. Jalukku siji sing kendel 100.000, ya ta? Sing telu mulih. Siji sing kendel joget karo aku. Sapa? 100.000. 100.000 lho, Le. Jomi ya, Bu ya. 100.000 lho padahal. Padahal lho ya. 150. 150 bocah siji. Pokoknya sing telu mulih sik. Sing telu mulih sik. Sing telu mulih sik. Gampang, sing telu mulih. Sing telu mulih. Sing telu mulih. Hei, sapa 150 gak gelem? Sing alhamdulillah. Duit 150 aman. 150 aman. Ya. Alhamdulillah. Aman alhamdulillah. Manggone ning ndi manggone?
dateng celengan. Dateng tengen enjih. Mriki Mbak Ica. Sidik mawon kali ngerantu esipun menika. Menika mangke tasih wonten acara lho, Mbak. Oh, wonten malih. Wonten atur pambagiar sing penampi. Matur sembah nuwun, Mbak Ica. Matur sembah nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami mangku guyon kemawon. Matur sembah nuwun.